Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa, kula Restu Alfarida bade maosakeun buwara siang puniki. Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil ngresmiakeun alun-alun Sangkala Buana Kasepuhan Cirebon dinten Jemuah sonten kaping sekawan sasi Februari tahun 2022. Sederenge acara niku, Ridwan Kamil ugi ngresmiakeun akses dalan teng tapel wates Jawa Barat Jawa Tengah dugi teng inggil Kali Cisanggarung, yaniku Jalan Kapten Pierre Tendean, Kecamatan Ciledug, Kabupaten Cirebon. Angin lan Jawa ageng boten saged bendung antusias warga Cirebon kangge tumut nyakseni peresmian alun-alun punika. Warga Cirebon sami ngrasa bingah merwata suta sebab saniki sampun gadahi alun-alun ingkang enggal kalian nuansa wangunan kados dene keraton. Gubernur Jawa Barat ingkang biasa akrab dipun sapa Kang Emil puniku ngungkapakeun sanese kangge wargi ugi masyarakat umum alun-alun Sangkala Buana ugi dipersembahkan kangge almarhum Sultan Sepuh Sekawan Las PRA Arif Natadiningrat. Kula matur sembah lan kesuwun khususnya kangge almarhum Sultan Sepuh Sekawan Las Pangeran Raja Adipati Arif Natadiningrat. Kula pancen sampun janji prihal niki teng wanci kang sampun krihin, ujare Kang Emil. Kang Emil nambahaken yen tah revitalisasi alun-alun Sangkala Buana sengaja diwujudaken rupi nuansa keraton Cirebon, cumi sekedik polesan gaya moderne. Menurut Kang Emil, alun-alun sing lokasinya persis teng ajeng keraton kesepuhan dan Masjid Agung Sang Cipta Rasa puniku pancen dirancang ngarah kerasa nilai sejarah tenimbang unsur moderne. Teng riki pancen kedah kerasa kental nilai lan kandungan sejarah aja mung modern bae. Dugi seniki kula tresna lan peduli sejarah khususnya bangunan pusaka rupa keraton. Ayo pada ngunjungi keraton ning Cirebon, tapi kudu sadar lan inget aja kelalen nganggo masker, wisuh, jaga jarak, lan tetep nerepaken protokol kesehatan ya. Ambir kabeh tetep jagjag waluya lan virus corona bubar tangkar nyingkir ilang, sing jaga Cirebon, lunga, sing Indonesia, ilang, sing dunia. Siji maning, wong Cirebon kudu inget, eling, sadar lan sabar. Unggal pusaka warisan leluhur apa bae rupane kudu bareng-bareng jaga, dirawat, lan nglestariaken, ujare Kang Emil negesaken malih. Sekait sarang punapa ingkang dipun tegesaken dening Kang Emil, Wali Kota Cirebon, Dr. Randes Nasruddin Aziz SH, gambaraken upami dugi teng alun-alun Sangkala Buana, pengunjung kaya-kaya ngerasa lagi ana ning jero keraton, kaya zaman kerajaan. Cobi mawon teng unggal lawang blebet wonten gerbang rupa bata abang khas keraton Cirebonan. Lanjeng teng selebete alun-alun wonten ruang lan panggung tontonan terbuka. Ingkang maksud kangge pagelaran kesenian daerah uga kearifan lokal sanese. Teng iring wetan khusus kangge area gelar produk UMKM utawa usaha mikro kecil menengah. Sementawis niku Sultan Sepuh Gangsal Welas Keraton Kesepuhan Cirebon Pangeran Raja Adipati Lukman Zulkaaidin ngucapaken syukur lan takjub wontene oahan alun-alun ingkang tambi pengkuh, gagah lan saya pisan. Pokoknya luar biasa, alun-alunnya keren, indah, kental sejarah, kesawangnya aman, tertib, adem lan nyaman. Oahan puniki minangka bukti kepedulian pemerintah, khususnya Mama Gubernur Jawa Barat, Kang Ridwan Kamil, ingkang gadah tekad lan cita-cita kangge nglestariaken keraton-keraton teng Cirebon. Mugia pembaruan puniki kata Pak Edah kangge masyarakat saged ndongkrak kunjungan para peziarah, wisatawan, lan kegiatan ekonomi masyarakat. Mekaten Sultan Sepuh Gangsal Welas PRA Lukman Zulkaaidin nandesaken. Teng selebete acara peresmian niku uga hadir tumut nyakseni tamu-tamu para raja lan sultan senusantara. Pemirsa, bubaras yang selajenge yaniku widang pendidikan. Dinas Pendidikan Kabupaten Cirebon taksi dereng wantun nerepaken PTM utawa pembelajaran tatap muka 100%. Kangge murid-murid sekolah dasar khususnya taksi nerepaken PTM terbatas umpamane 50%. Hal puniki ditempuh demi keselamatan para murid lan warga sekolah saking sumebare COVID-19. Kepala Bidang Pendidikan Sekolah Dasar Dr. Randes Heri Purnama MM nuturaken belajar cara tatap muka pancen penting kangge murid-murid sekolah dasar ananing kesehatan lan keselamatan jiwa langkung utama.
Mila mekaten kangge nugel mata rantai nyebare virus corona lan uga nangkal virus Omikron kangge murid sekolah dasar kedah divaksin krihin. Perihal niku diaturaken dening Heri Purnama nalika dampingi kunjungan Komisi Sekawan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah utawa DPRD Kabupaten Cirebon teng Sekolah Dasar Negeri Kali Pabedilan Kaler, Kecamatan Pabedilan, dinten Jumat ingkang sampun keliwat. Selajenge, Mama Heri Purnama matur ngucap pihak distrik ngaros prihatin upami taksi wonten guru boten junun gunakaken waktu belajar lan mulang teng sekolahan. Tetap semangat ngadepi punapa mawon. Setunggal kuncine yaniku netepi ketentuan lan aturan. Jajaran pemerintah Kabupaten Cirebon taksi terus waspada, teliti, lan hati-hati. Sederenge netepaken dibuka malih PTM 100% kangge murid-murid teng Kabupaten Cirebon. Lantaran kedah konsentrasi krihin upaya kangge kunyamakaken keselamatan jiwa. Ujar Kabid PSD Dr. Randes Heri Purnama MM. Pihak Dinas Pendidikan Kabupaten Cirebon ngarepaken dukungan lan bantuan saking para guru, kepala sekolah, komite sekolah, tiang sepuh, wali murid, uga sedaya warga masyarakat perihal vaksinasi kangge lare-lare SD. Distrik terus koordinasi kalian Satgas Gugus Covid-19 terkait kebijakan pola belajar mengajar. Wondene PTM masih diterepaken. Tentu kedah diterepaken protokol kesehatan ingkang langkung ketat malih. Sebab didasar saking instruksi Menteri Dalam Negeri utawa Imendagri Republik Indonesia nuduhaken yentah wilayah Kabupaten Cirebon taksi status PPKM utawa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level setunggal utawa kali. Niku uga taksi gonjang-ganjing lan dereng ajeg. Mila mekaten kudu pada ikhtiar lan dedonga nyuwun pituduh lan pasrah sumerah maring kuasane Gusti Allah. Ucape Kabid PSD. Mekaten bewaras yang puniki matur suwun. Kula Restual Farida undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.